Lah piye? Ditirawan nang ngomongin hangga. Lho, anake gewal kok. Ora ora anake gewal. Awal cakep kok gede lah. Kok bangun apa? Gewal, gewal kerabat gewal lho. Ini nggak butuh kan kosong. Apik. Apa anten lombok gitu? Terus Anten lombok ya? dukun iku. Dendam pribadi Mas. Yo ora dendam aku. Enak ya. Awan mungkin bangun dewa lah. Bah. Bojone apa? Sopo? Nang batenge jamu. Ini nama Ya aku mampir itu Pak ya. Bisa aku beritakan nih penontonnya awet. Menang. Lagi. Kangen berdiri suasana galu ngeten iki ruangan saya. Mantap jam kali ulah. Kalau bahasa bisa.
mulai. Jujur langsung. Langsung jujur loh. Bayangan ini. Telung gitu. Ini Tuban kan Aldino Bayu Haji terus kasih Ben. Dia ini loh, ada mana Mas Bayu, Ben kasih Ini Jo. orang Mas Bayu. Ben kasih Jo. Ben komen apa sana? Dontor. Udah gontor NP lah. Jangan ngono wae. Aku koyo baru aja ning kita anak susul. Ditare ora susul iki iya. Ketulon aku. Biasa pola awak-awak kan. Oke ini sinyal ya nyale. Wong silat to, Pak? Silat. Wong silat. Masih salin. Ada dang. Dang, yuk. Yo, mandul. Iki lho iki. Iya, nek. Podo ya nih. Podo. Ini kira kira bro. Wih. Podo. Ya. Loro. Tak dua wong. Iki ora kok ki jopo. Anak lanang turu iki ben sik.
jan seger. Penontonnya kan sini gak metu. Kira petuk. Nah, itu mau petuk iki. Dua pacare iki lho. Ya. Ah. Iya, Bu. Putih, Mbak. Putih. Ya dhewe ireng. Ya dhewe ireng. Ora beda. Kembar. Kembar. Cewek apa cowok kira-kira? Cewek apa cowok? Oh, mesti cek ya? Ya langsung bareng kan kembar perangan. Oh, perangan. Oke. Mbak Derisa gimana tanggapannya? Bapaknya sing gopo. Tuwek matul pulos tuwek. Kan awak. Aduh. Dan nek rong genep sak losen urung pas. Iki iso kembar. Kembar pinter. Nah, wedok-wedok takon nyeleng weh. Amin. Bapaknya sing pecut. Siap kok. Nek gawe Gawe transfer. Langkae saka kiwa, turune nek kiwane. Liwat gagalan tekel. Sing ndi? Loh, Iki biyen yo aku. Aku biyen Cahyo. Tapi ini kan karo bojo. cilik arep pardan kok nganti asuk lair anak lanang. Jaranan nang Surabaya kok wis metu pajak. Apa jenenge pagut ta kaya Surabaya kok. Betul telu ya. Bayu. Nah, ayo. Jane Bayu. Kok nganti lair lanang. Nang Surabaya pajak meh. Wong Surabaya betul nangis. Tak cepet nang cepitan calon kae. Tak kae batal. Jarane Bayu Saputra. Wong Surabaya ngono. Jam wis kabeh nangis kok kotrok. Bayi semene digor. Jam tas lair. Jarak tak turun nang selapan bare. Besar kan kita. Sesar anak lanang. Liane. Iki silo, iki lahirnya silo. Iki lahirnya silo. Nek iso takon normal iki, gak usah desa-desa. Normal. Ber mau. Wis jadone karo bedane, sesar gak apa-apa, ora gak apa-apa. Kabar ada yang menyamang loh. Wes. Kayak iki lahirnya silo. Daripada operasi. Ya. Nek sesar ki sing penak sing lanang. Gak ini. Tapi anu loh. Dalane gak ombo, pangga. Nek sesar. Tapi lek liwat dalane kuwi enak gambar. Enggak, itu enggak. Ini panas tuh, Cak. Panas tuh, Cak. Terus kita ubah. Dek kroso lho, nanti kok disukai yo kroso wong ngeruh. Nek operasi biasanya nganu. Iya Pak Ber, nek operasi biasanya apa kurang berat badan apa? Dadine ya laire iki sing tak rangkul dudu bojoku. Wong wedok sapa ndak ro. Kuwi ora ditunggoni karo keluargane. Lah, tak kira bayi iki kan nek ndur timbangan ngono nek meja anu ngono. Iki nek anu wong wedok iki nek sandingi, tak kira lek bojoku gak sadar ngono. Tak rangkul anu nggonane. Aku ki panik, aja gawe panikku aku. Sadar ro, ora kesane aku ki. Heeh. Baru tak dumah tak sebel-sebel nggonane. Opo lho, tak ingat suarane bojoku tak ingat. Kasawang pas 2 tahun sujud. Apa
Ape, lah bedane ngene. Tre. Salah alamat. Banyak. Lah bojoku piye bojoku? Ayo coba ya apa-apa aman bojoku. Kayak jadi benahi kok gampang aman apa. Harus kuat. Cewek apa cowok, Pak? Pengen cewek apa cowok? Bal-balan. Bal-balan. Ngerti. Lah silat terus. Kepe barang. Semoga lancar terus Amin. semuanya. Iya kok nang omah. Dunia milik berdua, liyane ngontrak. Bontot iki lho, Mbak. Bontot. Tiga pentol. Terus Pak berpamitan. Pamitan ditutup. Lur sedaya mawon iki sampun pancine patok Jame lho di. wis donga dinunga kabeh. Amin. Kula nggih nyuwun dongane muga-muga si jambang bayiku iki esuk laire lancar, Amin. gansar, sehat sak jambang bayine sak isuke. Amin. Wis kabeh tak dongakne sehat selalu panjang umur, Amin. rezeki lancaran barokah amin. Sekian. Sekian, terima kasih. Bye. Kamu dengku sing apa iki? Salam saya Pak bersekian. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.